الرحمن الرحيم لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياءهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين صدق الله العظيم. Ayat ingkang nembe kita maos kita untuk bahagia niki wau ayat sing wonten kaitane kalih iman lan pentingnya ngugemi agama Islam. Kalau bagi sahabat dipun ulas setunggalipun ayat sing paling mulya teng Quran nggih menika ayatul kursi. Jadi berhubungan langsung kali ayat selajengipun iki. Ayat sing paling agung teng Quran iku ayat kursi. Ana diwarani al-atine Quran ya ayat kursi niku. Teng ayat kursi niku sak ayat Gusti Allah disebut enten ping 16 bab 17. Allah la ilaha illa huwa ya Allah al-hayyu ya Allah al-qayyum ya Allah. La ta'khudhu hae niku ki balik dengan Allah sinatur lahu ma fis samawati lahu niku balik teng Gusti Allah malih manggalati yaswa'u indahu Gusti Allah illa bi idni Gusti Allah malih idnihi niku maksudnya hak Gusti Allah. Jadi saayat niku disebut Gusti Allah sak domire niku wonten ping 16 ping 17. Ayat sing begitu hebat menerangkan kursi. Kursi niku disebut pisan tok niku teng Al-Qur'an niku kata kursi nggih wasi'ah kursi niku tok. Jadi kursi niku kita terangke makhluk sing gede banget. Makhluk sing gede sakjane aras sing paling gede aras niku kursi. Kursi niku umpama bumi sapitu langit sapitu sak isine dikek nang kursine Gusti Allah niku kaya dene duit
niku umpama kursi dikek ares ya suwareke kaya dhuwit dikek ning latar kaya dhuwit koin sepira gedine ya wallahu a'lam. Diterangno tentang keagungane makhluk ngeten iki awake dhewe saya rendah hati nek muni Allahu Akbar niku karo salat niku ben rumangsa awake cilik sing gedhe banget mung Gusti Allah. Awake dhewe ora enek sak bluduk di hadapan makhluk Gusti Allah, durung ning Gusti Allah. Jadi makhluk sing paling gedhe niku arsy. Lah arsy niku kursi niku kadang-kadang arsy dikangkangi arsy niku cara bahasa kita. Iku iki antara malaikat sing nyangga kursi ambek malaikat sing nyangga arsy niku di sela-selane hijab ruangan gelap 70 ruangan padang 70. Antara satu hijab satu pembatas dengan pembatas lain itu adohe lakon 500 tahun niku sing ngedang-gangi antara sing ngangkat kursi ben sing ngangkat arsy. Lah padahal kursi wae wingi diterangne malaikat sing jaga niku kursi manggone ning dhuwure langit sak pitu. Dhuwure Sidratul Muntaha mustawa. Nang kono iku sing nyangga malaikat sikil ning bumi sak pitu. Bisa ning sak pitu. Iku lek dipandang dibandingno ambek arsy ijek kaya dhuwit didekek nang latar meneh. Lah gek sepiro jenenge arsy alam sing maha pirsa Gusti Allah sing maha agung Gusti Allah. Intine di kon mikir keagungane makhluk Gusti Allah iku betapa sugih Gusti Allah, betapa perkasane Gusti Allah. Awake dhewe ora gemedhe, gebagus, gemayu, semoga sok terhormat, sok pangkat lan liya. Bon nggih, buku ayat sing sakmenika. Sakwise awake dhewe diterangno bab ayat kursi keagungane iki sebagian fadilah tak botak terang patasan fadilah ayat kursi niku sebagian melek waman qira'aha kita tahu ma quri'at fi darin ya kita bacaan seperti itu. Nanti ayat itu diwaca ning suci omah illa jarak hasyatin kalatina yauman setan sing nganggo kula terusir gak wani mara selama 20 dina. Waman qira'aha wala yaqulu hasahirun wala sahiratun ora bakal ana sihir lanang sihir wadon sihir setan lanang setan wadon sing wani mlebu nang omah kono mau suwene 40 dina. Iku nek diwaca sepisan nang omah. Lah nek dina diwaca aman apa sihir? Nek wong mlakukan dina waca ya aman amlane ra dia sihir. Santet ra ya ana sihir iku ya ana santet ya ana. Aku blas karo bisa rukut-rukut to karo di jenenge santet. Wong di mati kan. Mati kok wis tae mati dijabut. Jadi sing gelem waca niki setane mlayu lawan nyedak saratina yauman wala yadkhulu hasahirun wala sahiratun arba'ina yauman. Ora ana sihir lanang sihir wadon sing wani mara suwene 40 dina. Nek sapa sing gelem turu nalika ape maca nalika ape turu ida akhola maja'ahu iki nalika mapan lho. Maca ayat kursi perjelas melek iki. Amanahullahu ala nafsihi wa jarihi wa jari-jarihi wal abiyati haulahu. Gusti Allah bakal nyelametake sapa sihir ala nafsihi ning omahe dhewe ning awake dhewe wa jarihi lan tanggane wa jari-jarihi lan tanggane ya sak konone. Waman haulahu wal abiyati haulahu lan pirang-pirang
Nabi anake duwe anak lanang kok niku wae kadung melu Nasrani, urung mlebu Islam, urung ana Islam pasti ku. Terus matur nek Kanjeng Nabi anak-anak kula niku mboten kula jak mlebu Islam Kanjeng Nabi. Nipun ngaten iki. Terus Kanjeng Nabi dawuh ora ana wong sing maksa mlebu Islam niku terus temurun ayat niki. La ikraha fiddini. Ora ana maksa iku maujud, ora ana paksaan iku maujud fiddini ing dalem agama. Fiddini ing dalem mlebu agama. Kota bayana teman-teman wis cetok apa arusdu pituduh apa arusdu bener ngono. Benal waji tinimbang saking lacut, tinimbang saking sasar, tinimbang saking kafir ngono. Mergo kalimah ini kalimah kinayah. Kalimah majazi mongko maknae iso relatif karek awake dhewe pahami. Paman mongko utawi sabane wong iku yakfur kafir sapa man. Ngene iki halal disoke niki Mas kudu sabar. Nek dan hutang ya nek jador iki cara awake dhewe protes sing salah awake dhewe. Awake dhewe celuru rek dalan sing salah awake dhewe. Sabar-sabar desa apik masyarakat apik itu. Isu bersukuh iku ngaji doa-doa. Jarak didekno mrene. Nanti cah setoran sudah doa. Orang itu doa-doa kita capek-capek ora usah parani. Lho. Wayang bertraweh ngaji kita ku ora yo didadori Mas. Astagfirullahaladzim apik men manggone wong kene masyarakat cobane wong apik iki apik banget. Sabar dulu. Sebut terlalu. Jadi kita kaget tak kandani. Ini apik ngono. Ora bayang saya cedek rene. Ayo iki kok kene wayu kaya iwi-iwi malah. Kurane. Tok mlayu sedhik moro nek. Cedek rene lalu prah banter ya ben sing wong liya-liya ora pejabat-pejabat itu ben. Ini ki cara kula rai. Sing salah sing kok iki. Mungkin ada protes berpikiran enak enak ya segini seperti sabar. Amayu billahi faqad istamsaka bil urwatil wuthqa. Sapa wonge sing kafir kelawan wame yakfur bitawuti. Faman mongko sapane wong ku yakfur kafir sapa wong bitawuti kelawan setan sing ora percaya mek setan, sing ora nganggep setan iku bener. Setan iku ana sing maknai makhluk jenis jin. Ana sing kaul sing nerangno setan iku ora makhluk tapi perbuatan. Jadi setiap perbuatan elek kuwi setan. Jadi lakon agar elek setan. Main setan itu ora wujudan tapi perbuatan. Perbuatan ini setan. Nek dipekno kok sing iki. Sing umbar, sing ditanggung jawab ora gelem omong, padha iki setan. Sapa wae sing kafir ora percaya mek setan. Nek tafsir setan sebutno asnam ora ana sing ditafsiri brahala. Utawa ditafsiri nganggo perbuatan. Wa yu'minu man sapa billahi kelawan Gusti Allah, percaya mek Gusti Allah, percaya mek kitab Gusti Allah, percaya mek para nabi, ajarane para nabi. Para nabi wis itu akhirnya anut para sahabat wis itu akhirnya anut para
sapa wong bil urwati kelawan tali al-wuthqa kang kuat kang ana dipercaya lang bisa ma ora ana pedhot iku maujud lah ketuwe urwah wa ta'ala Allah iku sami unda kang rumu alimun unda kang udaneni sami unda kang midanget alimun unda kang udaneni. Jadi komentar iku moho ngrungu barang sing ana swarane lan ngrungu barang sing ora krungu sing ning jero ati peseni ning ati iku pangeran Midang. Alimun yo pirsa awake dhewe bersekongkol umpamane delik-delik merencanakan sesuatu Gusti Allah yo pirsa. Sapa wae dalam kondisi sing wis sarwa ruwet iku yakfur bitawut ora gelem manut tawut ora gelem manut setan lam yu'min billahi lan amul iman nang Gusti Allah anut nang kawulane ning makhluke sing Gusti Allah sing anut ning Kanjeng Nabi dadi anut nang utusane lan anut nang kitabe saiki utusane wis ento sing enek kiai anut nang kiai sing mukme urwatil ko ono mau ora bakal pedhot sapa urwah utawa tali sing kuat mau lan gundelane ngono mau iku sak jaman-jaman iku hal sing kudu butuh kesabaran gundelane perkara apik saiki kudu butuh kesabaran karena takdir awake dhewe manggone nek alam ngeten iki kudu syukur kudu sabar awake dhewe nek nyate senenge nek kaapian tulus Gusti Allah wis pirsa sami ana alim ora perlu masuk-masuk ora perlu ndonga-ndonga elek iku mboten penting dongkol-dongkol wajane sing wong kadhe cara kebarut carang lan sik waduh urung muni alhamdulillah pinuk enjah kebarut mboten tapi sakwise rileh nek wong iman iku kan iso ngerti dhewe kula boten gawe dongkol masukno kumpul iku mboten seneng mergo Gusti Allah jamin aku percaya nek jaminane Gusti Allah mergo wong Al-Qur'an nek belajar Qur'an itu nek ngantek digawe lara aku percaya nek jaminane Gusti Allah garansi Gusti Allah alzirhum min ayyudibuhum elingno Muhammad umat-umatmu aja nganti gawe gelone gawe lorone gawe muringe wong telung golongan wingi kok siji wong tuane loro wong alim telu wong hafal Quran mergo apa baina wadhabi yashaddu ala man yudibuhum mergo murqaku nesuku bakal kowe nemen marang wong sing gawe nesune wong iki mau ora itu gak masukno ben Gusti Allah wae cukup Gusti Allah sing benso nek aku di gawe gelo cacah iki digawe gelo ngono wae ben Gusti Allah sing atur piye kemawon Allahu waliyul ladzina amanu Allahu ta'ala Gusti Allah iku waliyul ladzina amanu waliyo niku iso dimaknai kekasih sing nyayangi iso diwarai iso dimaknai sing melindungi utawa sing nguasani usul iso dimaknai sing selalu menyertai ngancani mboloni Allah ta'ala waliyul ladzina amanu waline wong iman kabeh waline wong kang duweni iman sing ngayomi wong iman sing lindungi wong iman sing nguasai jamin wong iman niki mesti karena imane mesti ora yukhriju ta'ati Allahum ing wong iman minal zulumati saka peteng saka kekafiran saka kesesatan ila nuri maring pepadang
iman iku bolak-balik tak terangke gerah awake dhewe sareh ora sabar nek tanggane to kancane to dulure pesengek iku ben sareh iku eling-eling sejarah sejarahe Kanjeng Nabi kali dhewe sing ngomong Mbah Uthalib niku nggih boten iman. Kanjeng Nabi ora iso gawe wong dadi iman ora iso. Abu Lahab kali ecer. Abu Lahab niku jenengane Abdul Uzza. Dicoba Abu Lahab mergo wonge iku wonge wajahe kuning kemerah-merahan, putih kemerah-merahan nek nesuwak kan kaya mawa. Lahbun niku basa Arab basa Jawane cara mawa. Nek muring-muring saya mangar-mangar kemerah-merahan. Abu Lahab niku mesti delok Abu Lahab. Like dhewe omahe meh gandeng. Wis pisanan kalih Kanjeng Nabi, putrine Rasulullah Sayyidah Ruqayyah kalih Ummi Kulsum niku dipek mantu Abu Lahab, anak lanang jenenge Utbah lan Utaibah. Ya wis ngerti nek Rasulullah niku wong jujur ya ngerti mukjizate Kanjeng Nabi. Suwijine dina diundang dijak kumpul-kumpul terus dikandani balik-balik kabeh, tuan-tuan kabeh, panjenengan sedaya para priyagung sedaya. Niki jenengan tak kumpulno apa cerita nek aku cerita sampean percaya ya percaya Muhammad. Mergo sapal Kanjeng Nabi selawase awit cilik niku ora goro. Awet dicek bocah itu pisan wae ora tau goro nek dijuluki Al-Amin. Terus didakwahi aku dipilih dening Gusti Allah dadi rasul. Kon ngajak liramu kabeh aja padha nyembah liyane Gusti Allah. Niku langsung pisah. Tabbanlah ya Muhammad ya Muhammad atad'unana bihadza. Wah, kurang ajar kowe Muhammad. Misah-misah mencak-mencak. Kowe ngundang aku iki ngarep mbok ngono cah mulai gremeng anyar iki. Misah-misah. Terus dari sebab umurne abad siada Abi Lahab wa tab. Iku sing dadi sebab umurne. Pelajaran sing kena dipetik nek awake dhewe duwe wong cedhak utawa keluarga utawa kanca tangga sing ora nyuyung oleh awake dhewe nindakake kesehatan iku. Ya goleng-eling ngoten niku becare. Kanjeng Nabi salat iku dibruki letong mustakane. Bolak-balik ora trimo dindo, ora trimo dibrebeki, diruki letong. Waktu niku Sayyidah Fatimah muangkel. Ya Rasulullah jenengane Rasul. Ndonga ning Gusti Allah menyuci tes kabeh ngoten Jawa Fatimah. Apik ora ndonga ya sing apik. Ya kemropok wae di salat diruki letong. Ora trimo dindo, cara kene ora trimo dindo masuri pintu, masuri diane tok gas. Rasulullah salat nang Ka'bah niku diruki letong. Anak itu kemropon jenengane dumene mandi duwakno wong tipes kemotoran. Ya ora ono aku iki diutus itu dahian lalaanan aku iki diutus kok ngajak ke api ane Fatimah. Ora dikon laknati ora dikon maksudno. Lane aku sebisa mungkin donga nyosokno maksudno itu boten. Pol-polepol karo mangkel sekarang jenengan Gusti karo sing atur jenengan. Allahu la sami'un alim. Jadi Allah waliyul ladina amanu. Gusti Allah iku sing njamin, sing amanah, sing membersamai wong mukmin. Mari pituduh yuhriju minal dhulumati ilan nur. Baik dituduh sing maune dalane ora ngerti bener salah, ora ngerti apik, ora ngerti saru pantes diparingi pituduh maring dalan kang bener nang kene disebut ilang nur. Alladzina kafaru dene wong-wong sing kafir iku auliya
umum utawi bolone wong kafir iku atau butuh setan kafir iku piye lan wong ora percaya ambek Gusti Allah ya kafir anggere ora wong Islam mesti kafir anggere wong ora percaya nek poso iku wajib ya kafir anggere wong ora percaya nek salat iku wajib ya kafir no hakikine poso-poso kok dengan bangga leha-lehe mangan turun dalan ora rumangsa dosa ditudono bahwa dituturi mulane aku ya poso dak ape sawal dhewe lek ngono iku dengan bangga ngono iku karena atine percaya nek poso iku ora dosa ya kafir lho hukume kafir cara batiniae upamane malah wong ora percaya nek iku somben marai mlebu neraka ora percaya ben neraka padha karo wong kafir Mekah hukume piye kafir hukume kafir mulane ora gak muslim yo kafir ora percaya mek siksa diri sapa nek ora percaya mlebu neraka kafir omongan wong kafir lawan wong kafir iku awliya tawut bolone ya setan bolone pegawean sing elek sampai ke mau setan itu ada dua pendapat ana sing ngarang setan itu makhluk jin sing kafir itu setan nek jin iku ana sing mukmin ana sing kafir angger jin kafir jenenge setan ana ulama sing ngarang setan iku dudu makhluk tapi perbuatan di saka tembung satau syatanan jadi elek temenanan elek sing mengaruhi terus itu jenenge syatanun niku berharap maknane elek elek lalu lho kabeh penggawean sing elek kuwi nek marek melok kaul sing iki elek iki piye ya wis kok gabayan harus minal wajib wis cetha bener be elek iku wis cetha kabeh wong roh nek maksiat iku elek nek ibadah ku apik atine roh ora iso roh ati dene ra roh ya ora wis roh karo wong dolan dalan iku elek kabeh wong roh wong gak maksiat lah roh wong mati agama lah roh cuman nek wong ora roh kowe roh di saru bener saru pantes elek bener iki wong kuwi roh wong gak tinggal kalah sampai nafsune dadi nek melok rawol lan setan kuwi perbuatan elek kabeh perbuatan elek kuwi setan iku balane wong kafir sing ora iman aja kadhe kala nek mati ya jaluk disalati nek rabi ya nekakno pak naik jaluk dijabi tapi lakone wong kafir ora percaya nek poso wajib ora percaya nek poso iku dadene sampe mlebu swarga nek ora percaya iku bakal mlebu neraka ora percaya wong ora percaya nek swarga neraka piye kafir titenane piye nek mati ya pira wene kok nang kene paling wis 100 tahun 200 tahun iki basa urip ana ana sampeyan ora entek pirang juta tahun ora entek wong iman kuwi ora bakal ngrasani susah mulai mati ngantek somben ning akhirat mergo kok nek ape mati wong iman iku ditutupno panggonane somben ning swarga diketono swargane mergo Allahu waliyul ladzina amanu titen-titenane piye padha calon mayit ya kok jeneng bagus lah kan ya calon padha calon katane dadi ngrusumi sing eling ya sing gandeng kan padha mesti dadi mayit kabeh titen-titenane somben ora dadi mayit petuk nang kono tenang dhewe tak dani wis ayate nek sampeyan oleh-oleh ngono piye tapi kok nek yo tuh titen-titenane piye yo sampeyan nek mati wong sing anu ora bakal ngrasakno susah contohne Bu Asia niku contohe wong wedok sing apik wong wedok sing imane kuat bojone Fir'aun sak kurang jar
sembunyi-sembunyi akhirnya konangan. Bareng konangan didaplano dipetendeng neng panasan neng ora-ora dipaku tangane paku dudu. Jadi wong itu tangane dibedhek nang neng ora-ora tangan sikile dipaku dudu oleh saleh. Oleh patok ana patok papat neng foto neng ora-ora niku sing sepuluh neng surah Al-Fajr wa fir'auna dzil autad lan Fir'aun sing duweni patok-patok papat neng ora-ora dienggo hukum wong sing dumaka neng Fir'aun termasuk bojone begitu konangan petendeng dipaku tangan sikile. Terus dia doa neng Gusti Allah disebutno neng juz 29 juz 28 akhir sampai 29 itu surat At-Tahrim. Allahu mathalan lil ladzina amanu imra'ata fir'aun. Gusti Allah gawe contoh kanggo wong-wong iman utamane terutama wong wedok sing kuat imane. Yaiku kanthi kegambaran critane bojone Fir'aun yaitu Bu Asia. Qalat rabbi bilili indaka baitan fil jannati wa najjini min fir'auna wa amalihi wa najjini minal qawmil zalimin. Bu Asia niku nalika wis dipethenteng tangane dipaku nganggo paku dudur ngene sikile dipaku nganggo paku dudur neng ora-ora. Dikongkon balik metu saka agama Islam. Dadi agamane apa mesti Islam. Angger kok Nabi Adam nanti Nabi Muhammad nanti saiki agamane iki apa sing wong iman mesti Islam ora kok insyaallah mesti Islam. Dikongkon metu kok Islam. Emah kula Gusti kula jenengan bangunna gedung ning swarga Gusti. Pada jini min Fir'auna wa amalihan jenengan selametna kula saka Fir'aun lan perbuatane tengkarane Fir'aun. Dadi saderenge waktu diblekno nang mustakane Bu Asia niku nyawane wis diketokno sik swargane, gedung-gedunge diketokno terus rucut ilang dhisik nyawane ora krasa. Iku jaminan wong Islam sing wis ora bakal ngrasa susah neh mulai ape mati nganti sampeyan iku contohnya Bu Asia. Dadi nalika waktu blek nganti gepeng niku wis mboten kagungan Allah, nyawane mlayu ning swarga. Wong iman ngoten niku. Lan ning donya nalika jek urip wong nek imane kuat. Ya ra gampang bingungan, ra gampang piye-piye, ra gampang ketemu jagate. Iku dijamin inna lanansuru rusulana walladzina amanu fil hayatid dunya wa yawma yaqulul ashhad. Gusti Allah menjamin kanthi taukid niku sak temene ingsun yakti bakal nulung temenanan marang para urusanku lan wong kang iman fi hadil hayatid dunya dalam urip dunya iki wa yauma yaqul ashhad lan dina nalika ditetepi sidang persaksian yaitu dina kiamat. Dadi wis dijamin Gusti Allah mesti bakal nulungi wong sing iman ning dunyane. Taukite loro, inna karo lan taukid. Mesti bakal nulungi temenanan. Lah kalek ditakono awake dhewe sing imane iki temenanan kok ora. Apa imane kawin-kawin, imane duit ketewe wis minggat neh. Bapakne apa penyek kok jampes ora. Wis ngaku cek ora ngaku. Bapakne nang dalan kono nek kok duit 50.000. Aku tak 50.000, tapi aja melok ngaji. Iki mesti cocok nek sing ngaji iki. Nang Brono iki 50.000 ya. Tak duwe tapi aja ngaji kabeh ya. Cara kono melok duit apa ngaji? Jujur nek ngaku cek ra ngaku. Aku gak percaya nek milih ngajine. Nek duit gak bisa 50.000 nek lapan ngono. Saya tapi yang melok tak jaluk neh lho, umpamane ngono.
Aku ora percaya nek prejengan lati bae sithik wah aku pokoke mikir ngajine wae ora meyakinkan kabeh prejengane ngono. Lah ya nek ngono ki ya mbok lanang sumu tenan mbok ora kok imane rada kawir-kawir. Utawa nek dum-duman luwih ekstrem sithik. 100 kabeh antri nang kono tapi pokoke kudu muka sakala lho iki. Aku gak yakin nek wong sak meneh iki umat kabeh ora muka. Pokoke 100 kenceng jreng tapi langsung gak campur kudu langsung sarapan kabeh nang kene lho. Ayo mungkin percaya ora imane kemenangan ora. Aku gak patek yakin kok kene mau. Wes pokoke dene antri ya usah 100.000 tapi nyang ndak ngombe terus sarapan lho. Tak kon sarapan sik tambahi duit. Aja poso, aja loro kabeh. Kira-kira 100.000 apa poso ora. Ayo nek muni poso ya wong ngurung ora nek sing ngandung kok ngono. Apa sing bantu wong metikil-metikil nek ngono. Cara dindungi yo kita ya. Mesti milih iki ya. Ya nek ngono ya kadang kala kan ya ora masuk jaminan maneh. Dadi kok jamin wong sing iman iku ora bakal susah wa alaihi walahu yahzanun ora bakal diganti susah lan kuwatir. Ya bon balik kae kaya iki mulai. Wong kafir iku bos pokoke secara umum anggere ora Islam. Anggere ora percaya bahwa sipil rukun Islam lan rukun iman ora percaya yo kabeh ya. Yukhrijunahum minan nuri ilal zulumat. Perbuatan setan iku ngetokno nyasarno wong saka pepadang malah kepeteng mau apik dadi bubrah. Ula ika utahe wong mengkono iku ashabun nari. Wong kang duweni neraka, wong kang menghuni neraka. Utawi ulaik fiha dalam neraka khaliduna selawas-lawase langgeng wong sing kafir. Iku dalane setan mesti bakal mlebu neraka. Pirang juta tahun gak entek-enteke nek ngumbar angkara nanggone ora ngira suwe. Waktu tahun lagi gak urip kok. Lah blek ra apa-apa dolanan nasi lek ada nang mati yang sumur. Ora usah 100 lah kok ngomong 90 tahun wis dublek emplek. Ya pira wae nek diluk banget. Agar iki ayat cerita kacupe kemawon ora nusakan diteko ayat bagi iki muncul 17 bagi bukane muncul 46. Guru wadah iman ayat 3 ayat cerita Nabi Ibrahim nalika karo gong dibawa ora apa-apa. Wong ora apa iku terus ditakoki mbek Namro. Alam tara ora apa ta ora ngerti sira Muhammad. Alam tara iki nek basa kene apa kumon. Cara ngono. Iki tak terangno anggere nek kalimah alam tara mesti di dalamnya itu ana kisah sing menakjubkan dan begitu penuh inspirasi, penuh pelajaran. Nabi Ibrahim pati apa gak apa itu singkat terus dibangun ambek malaikat Jibril terus takoki pangeran iki sapa Ibrahim alam tara apa terus sira Muhammad ilal ladzi maring wong hajakan banan sapa wong ngajak banan ngajak adu argumen Ibrahim Irobi tentang pangeran Ibrahim pangeranmu ki sapa kowe kok bayane men dari pangeranmu jos ya pangeranmu diaduk iku sapa pangeranmu an atahu ing yen paringhu ing lawi sing dimaksud ki Namrud. Sapa Allah Gusti Allah al-mulka ing panguwasa ing kekuasaan. Ibrahim pangeran iki sapa? Kowe kok gak ngerti nek sing pangeran ratu sing kudu disembah ki aku, kowe gak paham to. Iku Namrud. Salah sijine ratu sing merajai dunia niku
ana papat sing loro mukmin sing loro kafir sing mukmin sing Islam yaiku Nabi Sulaiman lan Iskandar Dzulkarnain sing loro kafir yaiku Buktanasor lan Namrud niku melok ngrajai dunia. Fir'aun niku ora ngrajai dunia, Fir'aun iki ngrajai Mesir tok. Oke ditakoki mergo rumangsa gedhe, rumangsa kuwasa, terus takok. Pangeranmu sapa Ibrahim jawab. Ilkala nalikane ngendika sapa Ibrahim Nabi Ibrahim, Rabbiya utawi pangeran ingsun. Pangeranku iki ya Allah indah. Yuhyi kang nguripi sapa lati wayungi tulan mateni. Pangeranku iki ya Gusti Allah sing gawe urip lan gawe mati cara ngono-ngono dadi ngono iku Namrud iki jenenge kebenaran nafsu kan dadi goblok dadi ngono kok mek tahanan loro sing nang penjara wong loro kaya dikuateni dibleh kaya urip lah aku iso nguripi iso mateni ngono nek nguripi mateni Ibrahim berarti aku ya pangeran ngono Ibrahim ngerti nek Namrud iki goblok sok kuwasa tapi goblok niku jenenge ora mateni ora nguripi jenenge niki mben urip ora hukum sijine diumben urip sijine dipateni ngono ora kok mateni nguripi terus Ibrahim cerdas awit cilik wis digawe cerdas kaya Gusti Allah terus takon neh ora Ibrahim orang ngendika sapa Ibrahim kanjeng Nabi Ibrahim fa inna wa satamani Gusti Allah iku yakti nekake sapa Allah nglakokake kaya kena bisa si kelawan srengenge minal masriki saka jagat wetan Gusti Allah iku sayah ngono yah meneh nglakokno srengenge koetan ra tau lehen bendina saiki jajalah nek kowe pangeran Pakti monggo nekana sira wa sira Namrud sing dimaksud ngoten biha kelawan srengenge minal kang uripi saka kula wis sedina wae sedina ae srengenge aku gerekno lakon kula mlaku wetan ora iso ngono pisan nek sedina wae aku gak ngakoni kowe pangeran nyembah ya lah nyembah nah iso tapi Ibrahim wis pirsa ora kira ora Namrud iku goblok Babita mau bingung sapa alali wong kakak kafir sapa alali bingung judeg wis ora iso omong nganti cemulungan bingkem lambene ora iso omong sampe ora iso omong nek tafsir liyane disebutno nang liyane ya wis saiki wis ora usah bantah cekake omong saiki pasupane Gusti Allah sing jatuh ndi kon ngadepi aku goblok ini saya metu goblok ya orang bersama goblok ini saya metu goblok ya wis ra iso adu argumen terus sok kuasa angger napa mesti Gusti Allah bakal melehno Gusti Allah terus ngutus makhluk sing rendah sing ino sing lemah yaiku nyamuk sing sengklek nyamuk cuwili lare sengklek lire sengklek gak iso miber ikon gunane nonge nyokoti terus buatelan nangger buatele nemen juwata sing dhewe irunge engko terus menang jengkloke lho kok nek gak mati sing gawe Gusti Allah kok Gusti Allah fa'alun liman yurid suwene 40 taun ning jerone utek kene nang jero irung kene nyokoti terus wan kok menang ya menang ben tak anteng ketoke kan Namrud iku angger umat lagi sidang ambek jaga-jagane ngono cokoti neh judeg neh sak anak kowe kon buat tosi irunge sirahe niki nganti anteng meneng ketok meneng jengklonge wong sing utus Gusti Allah berlaku nganti 40 taun bareng wis wayahe kudu ditumpes iku ngono nyokoti uteke gak leren saking judege Namrud terus cukup puan budak mesti dikumpulno nase dhewe mati wong sombong matine saka perkara sepele Babu hikalali kabar Allah Gusti Allah kulayati ora nuduhake sapa Allah alqoma ing kaum ngelimina kang dolim-dolim
meletakkan sesuatu tidak pada tempatnya. Ketuk iku kudune ning sirah, dadak dienggo keset, kuwi berarti dolim. Kalau poso kudune wayahe wong kaji, wong ibadah, wong turu yo ibadah ya dadak dienggo bukan dienggo darter ya dolim no, serang ibur blas dolim. Umpamane klambi koko kudune apike dienggo jamaah, dienggo ngaji, dienggo ibadah. Matakan klambi koko dienggo nyamar dangdut, dienggo jogetan. Dolim no. Diwehi akal, diwehi otak kudune nggo mikir nek sing apik iki ngene, sing ngene iki gak apik. Ngerti kabeh dadak akale ra dienggo diklemprakno. Ya dolim, angger akale diklemprakno ya ora pitute Gusti Allah, bakal sasar, bakal dibukuri neraka. Gusti Allah ora nutuke kok kang padha dolim-dolim kabeh. Pon iki juru selako mangke bukone langkung 46 atau 3 semanten di barokah bismil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Subhanallah.